wanita lan wisata seni budaya tembang menika kula aturaken dumateng Bapak Bupati, mugi-mugi saged kinarya jampining saya lan ugi mujudaken salam sungkem kula dumateng para kiai, alim ulama, ibu nyai ingkang kepareng membina mendidik generasi lumantar pondok pesantren, wabil khusus Bapak Kiai ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar, Mbah Kiai Iksan lan uga Mbah Wahid sing wis ngangkat anakku lanang Brahma Kesala dadi putune Mbah Wahid, Bapak Jainul lan ugi Ibu Maryam lan sanes-sanesipun. Alhamdulillah nadyanto sesuk anakku kudu mlebu ning pondok parandene diijini bengi iki anakku Brahma Kesala iso ngumpul ning panggung kene. Ya, nonton wayangane bapake. Lek anakmu ning pondok niki piye, Mak? Ya seneng ya senep. Senenge mergo ya bakare pinter agama, senepe yang ngene iki anake ning pondok lek bapake nganti aneh-aneh njaraki sinden, tegese kocluk tenan bapake. Iki filter ya, nggih filter men pake ora aneh-aneh. Iya. Monggo Bu, langsung. Pemuda nyang olahraga UMKM rukun tetangga mandiri pamarintah Monggo.
Sekali lagi tepuk tangan untuk Ponorogo hebat.